Oke lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik meneh lur, dene iki njabut boten iki lur. Sing duwe lur, Pak Poniman. Iki wis legend iki lur. Ya sing sah golok isian. Bairo, Bulan cabut lur, ganti bose. butuan. Kebutuhan 7 bulan dijabut iki. Iki mafia iki lur. Mafia sosis. Iki lokasinya anding sekolahan iki lur. Iki karo Pak Somad iki. Bapak Linda. Iki gua ngadi lek. Gua lapa apa pabrik? Gua lah pak, Gua lapa. yo, tigres untuk duit. Iki sing kenal iki. Jebolan Cikarang. Cikarang ya? Sekarang Cikarang iki jebolan Cikarang. jadi tukang Saiki tukang njabut budin, bikin, bikin kau ini regane kau telek. ngurusi bojo iki kan. Ikut telek, ikut balik. Sampai ra kuat diangkat kae lur. Pecoki ning ngesor. Gak kuat akan temah. Sing arep golek cewek lur. Oke, ning kono kae cewek oke. Bung, Oi, piye kabare? sehat-sehat. Sehat. Kayak teko keri kae. Iya mampu. Ngono apa ya sering dianu. Nek sampan munggah ning ngene apa sering ditanggapi ngono ya. Tanggapi Mbah. Eh? Yo pemerintah sering komen juga ya. Nek sing bangsane si sapa kompleks kalah, nek anu kan pinter deh. Cek ning kae. Akhirnya goreng napak kono bulan. Mbok kudu tolong ke dino apa? Lur, kasane jebol bodon lur. Ngono bocor apa ayo, ngantri rombengi. Aboke oke. Wis rabon tak rong kental. Mbok ora nemen-nemen kok nganggo wong tani iki. Piye Pak Prabowo iki? Pak Prabowo ning Gading anu tanggal bentar. Piye nasib petani iki, petani singkong? Budin kaya ngene iki lho. Tani singkong adol umur. Eh, Adol boten ora payu. Komeno dhewe-dhewe lur. Aku bingung lek arep ngomen. ada
regane dadi petani iki. Untung rabu saiki penak, ya nek angel ora tambah mumet. Tapi masuk Pak Prabowo, rabu penak. Bantu berat Pak Prabowo. Bantu tenang Mas. Dapur hutan kekoso, Bu. Hutan ada regane, petani remuk iki hancur lebur. Ora ana regane boden iki kepiye? Antuk beras ora ndek duit, kerja kur panasen. Boden ora payu. Atur emplek ra payu. Diomong ning emplek ngono, kuwi siaran langsung. Saran langsung kan. Iya iki, Pak. Boten ra payu, wong tani remuk, hancur iki kepiye iki ya Allah. Golek duit ngrekoso.